ngai nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagak rino. Ahe ya pripun bune pon pripun bune heeh pripun bune engko sik lagi lagi arisan ora ke napa urunan urunan wel mboko 5000 ora apa heeh mboten napa-napa bu. Ora gibah nek kuwi ora. Heeh, mboten. Nek kira ana sing gibah ra ono. Aman. Sing ono iki menganalisa anak perilaku tetangga. CCTV. Ya, bacot ke. Catatan sajroning ati. Oh.